Atusan wong tani nang desa Metesi Kecamatan Jiwan Kabupaten Madiun melok tradisi metil utawa ritual gawe mapak usum panen pari awan mau. Pirang-pirang tumpeng dicepakno barek tokoh agama barek muteri areal sawah barek maca donga. Maringono dijupuk separo pari sing wis kuning. Terus pari barek tumpeng jangkep barek gedang karo kelopo dikirap muter desa. Samarine dikirap, tumpeng iku didongani barek sesepuh desa barek 120 wong tani. Maringono tumpeng iku didumno nang warga. Warga langsung royoan tumpeng sing wis didongani iku. Kabeh percaya nek tumpeng iku nggawa berkah dhewe. Kepulau Desa Metesi Paijon jelentrekno, tradisi metil iku dhewe gawe wujud pangormatan nang Dewi Sri utawa Dewi Pari sing dipercaya masyarakat Jawa dadi dewi sing nggawa berkah. Saliyane iku, metil marek donga bareng ya gawe wujud syukur nang Tuhan Maha Esa teko limpahane kasil panen sing maksimal tahun 2023 iki. Nang desa Metesi ono 139 hektar lahan sawah sing ake-ake ditanduri pari. Saben taun iso nglakono proses tandur sampai panen ping telu. Mas yang ngono perkara kurangi jatah rabuk subsidi marek larangi rabuk non subsidi sik dadi sandetane wong tani gawe nandur pari. Tova Pradana, JTV.